tenang. Telu, Mas. Gak turu, ya gak melek ngeluntung, nisor wit asem. Wong gak ayu ya gak elek tapi lutung, kenek gawe tombo adem. Suwun tak jamikan. Iku mono bojoku dhewe. Ana meja disrondol wedhus prawan pilang reja, ambune wangi. Sedep-sedep. Ana sing elek prawan pilang reja iki wayu-wayu. Soge dorong tentu mati wis mesti urip no alam donya. Ayo sing ati ati toto titi ayo padha digoni tukar lan padu ayo di urip no alam dunya dolor pira lawase nek tak ibaratno wong mampir ngombe. Geger karo kanca wis duduk jamane mula sifat dengkilan srei ayo diilang sedekah bumi iki kajate mula disengkoyong kabeh masyarakate wis dadi adat lan budayane mula ayo dijaga lak lestarine kaya bengi niki dulur pilang reja nganakno sedekah kajate dulur pilang reja kabeh nyuwun berkah tak dongakno pilang reja ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya sing dikarepno mula nek peno kenek tarian dulur tak jaluk gak usah ngersula niku sampean nanggep amal sedekah kula kenal Pak Jaelani niki kepala dusune kula mau dijak mangan kare mentok lah kok ci enake
bareng mari mangan lambelku ngilarae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok dongkele sere lewer ayo muga Pilang Reja mari sedekah bumi niki rakyate tambah ayem tentrem. Rumah tanggae rukun, gak ono sing gegeran. Malah ditanggapno ludruk ngeten niki nggih sampean ngerti. Panitiae kepingin matur nuwun teng warga. Dene menapa sampun purun nglestarikno budaya Jawi. Mboten kalah kalih budaya manca. Kula dongaaken mugi-mugi mantun sedekah bumi rezekine tambah melimpah. Kabeh masyarakate sing padha gerandang waras. Amin. Sing penting nek ndolek mantu ludruk enak. Susah seneng dikidungi mawon. Sing penting niku lak enak. Ngeten iki lho. Lho ngeten iki. Ndoh ngene iki lho. Enak mrip. Pancen enak jadi seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kayane rodok lumayan saiki kelakon aku dadi jeragan aku jeragan ngatik jeragan kendel wingi nang Malang aku kula apel dhuwitku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karasa ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe Budi Wijaya bengi niki tampil totalitas. Matur suwun sanget Bapak Ibu panitia. Kula dongaaken panitiae seger waras taun ngajeng saged kepethuk malih kalih Budi Wijaya. Setuju? Ya, mugi-mugi nggih kula dongaaken kabeh sing joko-joko kula dongaaken mugi-mugi mantuk ndelok ludruk niki kantuk jodoh perawan sing ayu-ayu. Sing wedok-wedok nggih kula dongaaken mantuk ndugi ludruk oleh pacar sing ganteng-ganteng. Sing rondo nggih kula dongaaken pancet lemu, pancet kusuk sembayange. Bersama Budi Wijaya, bintang tamu yang barusan turun dari Emprit Airways. Siapakah dia? Wanto Situr. Pilang Reja, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah. Apa? Sikat Mas Roso. Sikat apa nih? Sikat apa nih? Prasamu untu hati sikat itu. Lah apa nih? Diberikan sesuatu yang luar biasa.
Apa iku? Apa? Sing lagumu sing kapanane? Lagu sing kapanane? Heeh. Ben adem. Ben adem. Hawane sumu. Ayem-ayem. Solawatan bareng-bareng. Ya apa kaitane? Sholawat ala Nabi Muhammad. Ale. Siti Fatimah. Terus. Ayo Mas. Ya terus ya. Hah? Lali aku. Siti Fatimah Wes, ya cukup. Allah. Ya. Ngono lho Mas. Siti Fatimah ya Allah. Asik. Zam-zam di Baitullah. Kudu kurun kon niku. Pedhot caraku. Ya apa rek? Nek kedukur ya didekno titik. Siti Fatimah Ya ya Allah. Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah. Binti ya Rasulullah. Sareng-sareng nggih. Sareng-sareng nggih. Sholawat ala Nabi Muhammad. Lu. Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah. binti ya Rasulullah. Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah. Binti ya Rasulullah. Gedang-gedange raja ya Cakep. Allah. Nandur nduk pinggir sumur. Warga Pilang Rejo ya Allah. Muga-muga kabeh panjang umur. Amin. Iso kan? Gedang-gedang nek raja ya Allah. Redang rasane lagi. Ya. Kabeh wong Pilang Rejo. Muga-muga akeh rejeki. Amin. Gedang-gedange raja ya Allah. Ditumpang nek ndukur kapas. Warga Pilang Rejo ya Allah. Muga-muga utange lunas. Amin. Gedang raja ya Allah. Ya. Gedange nasi bondo. Sip. Bengi iki main nang Pirang Rejo. Muga mule aku nggawa rondo. Amin. Heh? Rondo nek rondo tuwa Mas Rasa. Terus. Iku akeh vitamine. Rondo nek rondo enom Cak Wanto. Terus. Iku ngono kan donyane. Rondo nek rondo kempir Cak Wanto. Ayo. Ayo. Iku ngono kiwir-kiwir Mas Rasa. Rondo nek rondo macet Cak Wanto. Iku ngono. Ka oleh Mas. Garai pu. Lambemu. Ka oleh ngono ta Nang Mas. kene iku sing penting iku iso nyemangatno. Nyemangatno Mas. Aku nang kene kenalku mek Pak Zainal tok. Lho luar biasa nang kene iki Mas. Iya. Setiap tahun Budi Wijaya nang kene dihadirkan. Oh, setiap tahun. Setiap tahun. Bukti kepercayaan warga Pilang Rejo nang Budi Wijaya. Ya. Sampeyan bayangno Mas. Nang dusun kene ana 5 RT 1 RW. 850 kurang lebih kakae. Lulu. Wargae penduduke kurang lebih 3.735. Iku ya wong kabeh. Iya, rondone Mas. Rondone ya ana jumlahe. Rondone ana 80 punjul. 80 rondo. 80 rondo. Kesempatan iki. Kok kesempatan ya? Wis gak usah mulih kok mari ludruk. Nyampir-nyampirno. Rondone 80 iku salah sijine ana mantanku nang kene, Mas. Sapa? Mantanku. Kon duwe mantan nduk kene. Lho aku iki 3 tahun ponjol biyen nang ngene kene. Manggon nang kene. Pilang Rejo.
Saiki wong ndelok. Delok. Ana nduk kene. Ana. Gembul panitia. Insyaallah. Sapa? Warima. Ya apa mah kon kok doyan karo nyambik. Warima ku ya mantanku biyen. Warima iku. Iya, saiki dadi rondo. Ya mek iku tok kancamu. Gol ae opo? Kancamu sapa ae? Ana maneh ta? Mantanku ta? Iya. Ya iku mang tapi akhirnya kan aku putus ambek Warima. Kon putus. Putus. Nah terus. Gak oleh ambek bapakne. Oh, gak padha keyakinane. Gak podo keyakinane. Yakin gak padha. Gak podo. Berarti beda agama. Gak. Lah kok gak padha keyakinan? Aku yakin iso memiliki dia tapi dia gak yakin memilikiku. Iku jenenge gak keduga goblok. Oh ngono ah. Iku beda keyakinan. Itu duduk beda keyakinan iku. Apa? Anyane wonge ndelok kon gak pokro. Oh gak pokro. Ya iya. Putus so. Putus. Akhirnya aku dikenalno Warima mbek koncone. Dikenalno maneh. Dikenalno maneh. Yo nang kene. Nang kene. Iki mang arek teko. Iya arek yo ngip-ngip iku mang. Gawe klambi apa arek itu? Arek nggih klambi pink. Gawe klambi pink. Iya gawe klambi pink koyo arek nom-nom ngono ku. Tapi kira-kira si ayu ah. Sik ayu. Ono arek. Ono. Sopo? Rokani. Rok. Rok. Rokani manggo wendel sore-sore nggih klambi pink. Tak warai ngene ya Allah, kon iku wis gak enom maneh. Ya nek biyen kon iku ayu ginu-ginu. Iki mang tak wasno untune situk wis protol. Lho iku munu emas. Heh, Untuk situk tapi emas. ngono biyen kon aku mau sio-sio, aku ben sio-sio. Kon disisik karo sapa jenenge? Rokani. Rokani. Iya, Kon gak wani kon nyeneni. gak wani song aku cinta. Lho, senenono to. Senenono Terus pisan. rene. Sawangane kon kancaku aja segedulan wong wedok. Iya. Sapa jenenge? Rokani. Rokani. Iya. Ngomong nang Rokani. Ni Rokani. Ni Rokani. Rumangsamu Rumangsamu kaya ayu-ayu dhewe. koyo ayu-ayu dhewe. Basi kon saiki ayu. Basi kon saiki ayu. Ngaramanganmu apa nini? Alah manganmu apa nih? Paling soto. Paling soto. Soto apa? Soto mambu. Paling rawon. Paling rawon. Rawon apa? Rawon bosok. Iki lho aku. Iki lho aku nih donton. Mangan suket. Mbak. So, Cek wedi Rokani. mosok aku mangan suket so. Lho, tapi cek wedi. Cek wedi. Wedi ngomong aku mangan suket nih. Aku mangan suket nih. Mbak. Sawangane nih Sawangane ini. kaya ayu-ayu dhewe. Koyo ayu-ayu dhewe. Sandale buak ngidul, Besok bakal kumpul. sandale buak ngulon. Insya Allah besok rukun. Wakto wakti sandalan. Moto kuat, ati kelaran. Gron jalan. Ala titi wong kone. Ala titik kone. Lah iya, Lah iya. mlayumu kadar bantermu sak pira? Alah jek batere jaran. Kandele kulitmu, Ah jek kandel-kandel kulit badak. rumangsamu, Rumangsamu. tinggine saba amben. Mek wis kadung ati. Gematine tiba. Tiga matine tiba mbiyen. Nah, ngono lho. Timun sigarane. Wah lah. Apa? Heh, Timun sigarane. so aku isi lho so. Gak apa-apa. So, Cek wedi. timun sigarane. Ayo. Ngalane wis kadung lamun. Ayo. Iki lho barange. So isi. Ayo bangun negarane. Ayo bangun negarane. Rumangsamu titi. Rumangsamu Kaya ayu-ayu dhewe kon. kaya ayu-ayu dhewe. Kone terkenal paling disiarno radio. Wah, kone paling radio bobrok. Nah, paling disiarno TV. TV kan ono channele. Ku lho aku. Lho aku lah. Siarno masjid. So, Apa? bongko aku so. Cek wedi. Cek wedi ya. Cek wedi. Gloni, aku share masjid. Nah. Bangga. Wantok gendeng. Kon mang dungaran gak nyawer lah apa. Kuwi duit muntek paling. Rumangsamu titi. Rumang Nini. rumangsamu nini. Ayo. Sarip tambah oso. Wong urip aja gawe gelo. Cocok. Sri Huning Mustika Kuban. Nek gak penting aja WA-an. Sekar Taji dodol jamu. Nek kadung lara ati balekno susuku. Dadi apa? Balekno banyu susu kon niku makne ta ya apa?
So aku isin ambek rohani. Tetep senenono. tetep senani. Gak katok, Gak katok, gak jarik, gak jarik. gak kotang. Isis. Paribasan iki. Masih paribasan gak katok, gak jarik, gak kotangan. Ayo. Muda rohani. Gak katok, ayo. Gak katok, Gak jarik, gak jarik, gak kotangan. gak kotangan. Alah nini. Alah nini. Iki lho rupamu. Iki lho rupamu. Ngono. Iya. Ayo. Alah ni. Gak katok. Alah nini. Gak katok. Gak katok, Yo. gak jarik, Nah. gak kotangan. Yo. Iki lho barangmu. Gunamu dhewe goblok. Iki lho barangmu. Kene lho. Kene. Iya. Kok iso mangkono iku. Ning ngene iki yo ngrumangsani yo. Ini ya. Sawangane kok mbuwak wanto. Lah iya, sawangane kon buat kon. Dunya iki gak selebar apa? Dunya iki gak selebar daun pepes. Loh, daun kelor. Yo daun kelor. Daun kelore mati lho, so. Iya, gak apa-apa nek ni gak gelem meneh gampang. Apa? Engko aku sing dadi masak apa sing dadi jalan keluare. On. Iya, engko tak warana Pak Jainal. Pak Jainal Abidin. Iya, ni Rinio ni ngono. Nih, Ni biasae rene lho iki rene, kok gak rene ya ni. rohani ya. Iya, Areke wis mulih seneni anake iku mangkoyoke. gak apa-apa. Jenenge Cok, iki lho wong gawuyu, so. iya ta. Loh, panitia iki luar biasa lho to. Iki miki gak muni to. Banterno sing iki, Cak. Banterno sing iki, Pak. Ah, kurang banter. Ketno maneh. Loh, kurang banter. Ayo, iki mang Pak Jainal luar biasa. Sambutane luar biasa. Cok wong iki mang teko langsung dikeki sak kresek dang. Dikek sak kresek dang. Iya. Miki kurang banter, Cak. Sesituke, Cak, banterno. Iya, gara-gara kresek dang iki mang Iya. banter. Sak kresek dang. Panjak-panjak dikeki sak kresek, dagelane sak kresek, Iya. pemaine kabeh yo sak kresek. Aku mang yo sak kresek. Kon dikek sak kresek. Iya. Lah, kalah mbek aku. Rene ya banter mikmu kene. Kalah mbek aku kon, so. Apa? Aku dikek rong kresek. Kok rong kresek gak oleh to? Apa? Wong sak kekancan iku gak oleh ngono. Sitok siji gisi kabeh. Lha iku awakmu. Lho, lah iya. Beda mbek aku. Rong kresek gak oleh. Aku spesial. Spesial apane? Aku iki tamu spesial. Lho aku mau sak kresek kok Pak Jailani mbek panitia dikeki anggur. Kon kaya aku. Iya, panjak-panjak dikeki kelengkeng. Lah kon rong kresek oleh apa kon? Wah, aku kaya rong kresek, so. Iya. Diangkri aku ngene. Oleh apa kon? Heh, Oleh apa? oleh apa ya apa sih? Kon sing mbok oleh sak rong kresek iki lho. Blembeng wolo. Heh? Blembeng wolo iku lho, so. Kon sing keliru. Kliru apa? Iku duduk blembeng wolo. Lah apa? Iku anggur ijo. Anggur ijo apa? Apa? Oh tak situ tak keremus kau cut. Lho, tapi sing masak to. Apa sing Sing masak? masak luar biasa. Lho sing masak iki ya kancaku. Iku kancamu ya? Kancaku SD re. Sapa? Yati. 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 Sing masak Yati. Yati. Mungkane, Cok, cumang sapa to? Oh. Tak rasane tak icipi. Masakane Yanti. Apa? Oh, asin to. Kono aja ngelokno. Ya, Yati ambek aku ku CS kentel. Yati. Terus senenganku ku asin. Berarti gak sampe ngecewakno awakmu. Oh, gak sampe. Yati ku mang masak to. Masak. Sing bagian liyane ono. Lah kon karo sing Hmm. bagian kora-kora. Apa? Wendele gak ngudu bilah. Sing kora-kora. Sing kora-kora. Kok nggawa kresek kayak gaya apa gitu? Ge ngadahi panganan sing luwe-luwe. Iku ya kancaku. Iku ya kancamu? Kancaku. Sapa? Rokani. Bagian kora-kora. Bagian kora-kora. Ini menimben gawa iku lak ya dituduhno kancane pek pakan mentok. Wong-wong gak percaya nek aku iki wong kene ya saya. Mosok. Yati kenal, Rokani ya kenal. Heeh. Nek gak percaya nandi Mang Yati Mang. Yati. Wong Pak Polo Jainul apa mang jenenge? Jailani. Abdul Jailani Abdul kancaku cilik so. Lho, iku sik misan karo kon. Heh, Sik misan ta? lho ya apa SD ku bareng ambek aku. Lho, lah iya iku sik misan karo aku. Iku misan. Iya. Misan apa? Heh? Misan apa? Lho ya misan iki kepethuk aku.
Meneh petuk maneh. Tahun ngarep, so. Ya ditungakno panjang umur, rezekine tambah akeh, Pak Jailani bisa dipercaya karo warga kene. Lho tetep dipercaya, so. Wong warga kene iki kompak selalu. Selalu iso memberikan contoh tauladan yang baik bagi warganya. Soale dusun kene iku menjadi barometer desa-desa liyane. Tadi ukuran barometere. Iya. Ngerti Pak Jailani ku. Nandi Pak Jailani ngono, Mang. Mulai ya. Bener. Aku tujuanmu ngerti. Gak. Gak. Wis pasti tujuanmu nang kono. Lah nanti tujuanku. Tujuanku nanti. Ya nanti mana ya? Astagfirullahaladzim. Enggak toh. Enggak. Oh, berarti kon iki termasuk wong sing gak kemalan amplop. Gak kemalan. Kon gak seneng ambek amplop. Aku gak seneng amplop, aku yo gak mikir amplop. Sing temen kon. Iya. Mosok toh? Lah lapo aku mikir amplop, lapo aku mikir bayaran iku. Lho, kon gak seneng amplop? Gak. Oh, gak berarti gak perlu amplop. Gak. Lah lha apa? Yo amplop tok iso. Lah maksudmu? Ya duwike. Sing penting duwite. Kon jare duwe pacar to? Pacarmu nanti. Pacarku iku mah digawa wong. Pacarku digawa wong. Duwe pacar iku kon kudu iso nuntun. Nuntut apa? Lho, padha karo bengi iki. Apa? Iki tontonan. Tontonan Ludrik iki tontonan sing mawa tatanan. Nek wis mawa tatanan muga-muga iso dadi tuntunan. Nah, sapa ngerti kon kok mulai teko Ludruk dadi tuntun-tuntunane wong. Iya aku setruk. Itu tuntunan aku setruk. Ayune rek. Ayune rek. Apa to? Iki sayangku, so. Sayangku. Iki pacarmu? Pacarku. Gak ngandel. Kon gak ngandel? Kok iki pacarku, so. Lah wong aku mung kok wedok ngono ya. Ndelok kon niku ndelok tok ngono wis kudu mungkuk aku pisan kok. Mosok, so. Lah kok iso arek bening kaya mikrolet rek. Kaya angguna ngene kok Kon iso. sawanganmu gawe nambah aku. Gak enak apa? Gelok ambek mblukok-blukok. Masih aku dadi kancamu, aku gelok kon iku lho ngongkon arek-arek, so. Lah apa mbok kongkon? Gak kolu gelok kon. Kaya kon ganteng kon. Kon dhewe. Mike gak kenek iku. Kon dhewe nyeluk aku ya apa? Sayang. Lah. Kon diceluk apa? Sayang. Diceluk sayang. Iya. Oh, Kon gak krungu ah? Apa? Sayang, kon gak krungu. Sak petekasa, ya kasroyang, sayang. Ya iku jawabane gampang. Apa? Tewak kate, lek wak kalek. Apa iki? Lek. So, anjene kon iku hak peteka hebat, peteka bat. Hebat. Sayang. Ya Allah, sayang. Sampeyan ngerti gak? Cak Rasa tak celuk sayang. Apa? Wanto iku kepethuk aku iku biyen ku bakul bayang. Oh. Dadi disingkat sayang. Gak karena sayang berarti. Bukan karena sayang. Masalahnya dhek iki biyen bakul bayang. Dadi cek eling lek dhek iki biyen bakul bayang. Wah, wis bapak wis. Wis, iki gak apa wis. Bakul radu apa? Ngawur ae. Bakul sego goreng biyen aku. Bangkrut ditinggal bojoku. Melayu-melayu dari sapa? Sayang. Sampeyan kok wis ujuk-ujuk tuh kene, Mang. Apa ujug-ujug iki basa apa ujug-ujug iki? Apa iku nek karani? Mak bedunduk. Yo. Mak bedunduk. Mak bedunduk. Toh, kon cocok milih pacar iki to. Yo aku e. Tak delok bokong-bokongane lho to. Apa so? Kon ro sapine Pak Jailani ya. Bokong-bokongane apik, gampang manak to. Iki ya? Iya. Oh, mangkane jaluan so. Iya iki cocok iki. Sayang, Apa? aku iki mbok sekali-sekali ngono dirayu. Wis gak usah isin-isin. Ana kancamu aja direken. Lho, kok nek gak tau dirayu mbek Wanto? Ora tahu lho, Cak. Lho alah to. Lanang Ora mulanang. Sayang aku cinta padamu. Sik. Kok kata wampang ngono balen ana maneh? Sayang aku cinta padamu. Gombal. Temen sayang. Alah, wong nyatane ya aku mbok kei serepan ngono koke. Lho, Bu, pacarmu nek nyayang kono ambek tangan tibake to. Lah wong iki muni sayang lho, Cak Rasa. Muni sayang tapi hatine iku mendua. Gak oleh ngono iku to. Iki. Kon carane Wanto iki. Mosok Ayo sayang. Kamu jangan angger notok-notok iniku saja. Tak jelasno sayang. Jelas napa? Ngene lho, Dik. Iki Kon iki wong wedok.
ambek wong lanang kuwi sing hormat. Ngekeki ngregani wong lanang. Yo. Nek ngomong sak ngomong kon nesu gak apa-apa, tapi aja biasa ngene. Didelok wong gak pantes. Gak oleh. Lho, desa kene iki Pilang Rejo iki ngerti, Pak Jailani muri nek tukaran mlebu kamar. Aja kon titik mer mbok tampek ngene. Berarti ku padha karo memberikan contoh yang enggak baik bagi kalangan Kon gak ngregani wong lanang, ngisin-ngisin wong lanang. Wong lanang muring-muring ya biasa, aja pakai Ku tak idoni cocotmu ngono lho. Kok ada plak ngene. Kait prei sedina kok plak. Sayang, karena apa sih sampean tak gelono cadangan? Kenapa? Soalnya wong tuamu gak merestui hubungan kita, sayang. Lah dikarenakan wong tua aku tidak merestui hubungan kita. Terus marung ngono aku kok golek neserepan ngono to. Iya. Kurang apa aku kepadamu? Kurang apa? So, kon kancaku. Wong lanang ditampok kaya ngono, aja ndelok kon nek lara. Ya. Ngomong gak lara. gak loro. Gak lara. Gak loro. Sing kereng gak lara. Gak loro. Gak loro. So, oleh napuk temenan, so. Ping babat. Ya gak apa-apa wong jenenge wong cinta iku kadang-kadang ngono, carane nunjukkan cinta iku kaya ngono. Tunjukkanlah cintamu. Rayun kaya ngene lho to, nek wong wedok iku. Apa? Dik sayang. Dek sayang itu kan harus istilahnya ekspresinya gimana orang dek sayang lewat ucapan. Iya. Ekspresinya. Sayang. Bapakmu bakul HP ya. Kamu kok tahu? Hatimu telah menusuk sinyal dalam hatiku. Ngono lho to. Ngono ah. Yo coba. Sampean. Sayang, Apa sayang? bapakmu tukang pentol ya? Kamu kok tahu? Bekne. Duh. Kok bekne sih? Aku kok goblok ya dina iki mang. Aduh ngene lho to. Dik sayang, Iya sayang. kamu tahu? Aja rangkul-rangkul so. Alah, diluk ae lho. Kok suwe-suwe lak krasa. Kamu tahu Jakarta itu jauh, Dik. Kok tahu? Tapi lebih dekat hatiku sama hatimu. Aduh. Ngono lho to. Arek wis kelepek, maro pekekeng. Balen ana sing apik ngono lho. Kata perkosa sayang. Kesuwen nek ya. Kon nembek wong wedok aja ngono sing regane titik. Nek kon nancene ngono, aku ngono. Sayang. Sayang, Apa sayangku? kamu tahu enggak bulan iku bunder? Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Aku ya enggak tahu. Ngene lho, tak warai. Iku lho, urono. Ngono. Tak warai. Sayang. Sayang. Kamu tahu enggak Sugeng itu gendeng? Piye sih? Sugeng Kamu kok tahu? bekne. Ngene lho, ngene. Ngene lho. Ayo urane. Sayang, bapakmu bakul jamur ya. Kamu kok tahu? Hatimu semermet di hatiku. Asik. Sayang, bapakmu plantik sapi ya. Kamu kok tahu? Tungkan raimu koyo teletong. Rayu tae gak iso. Yang ngene lho, aku berjuang mati-matian hanya untukmu dan mencintaimu sayang. Kamu berjuangnya di mana? Aku dah. Berjuangnya di mana? Tunjukkan kalau kamu itu berjuang demi cinta, demi sayang. Yo. Demi hubungan kita berdua. Iya. Dan seharusnya itu sampean niku paham. Aku Kan maksud sampean niku enggak paham. Iya. Jenenge wong cinta itu harus bagaimana? aku kan Harus melakukan ya apa? Mang, Kudune kan- iki nang wong tuwa sing genah. Lah kan- Kudune iki njaluke piye? hus. Ngomong ayo kate ngomong gak sido. Kan aku memberi penjelasan. Ngene sayang. Kan Ngene. So, kok tak critani so. Lagu iku lho ngomong kok. Dik, ngomong. Dek, sajake kok ana perlu. Dek, kok wingi nangekno tek. Kok ngono ngomong kok. Dik, Dek, andekan engko kompor, andekan engkau kopor, aku ceresnya. aku kerotnya. Aku akan selalu nemplek. di Aku dukur. akan selalu nemplek selalu. Andekan engkau bunga, Andaikan engkau bunga, aku tawon. aku tawonnya akan ku entok. Hei.
Ngomong maneh. Ngene. Andekan engkau ambulan, Dik. Andekan engkau ambulan, Dik. Terus. Aku yang jadi mayitnya. Tak delok kon ket mang kok gak ono mesra-mesrae. Sakjane iki ana apa? Konco, ya Allah. Apa? Aku kan moro nang omahe. Heeh. Jaluk nang wong tuane tak jaluk. Jenenge sapa pacarmu? Jenenge kita. Heeh. Rokani. Rokani. Jenenge sapa? Jenenge sapa Heeh. jenengmu, Dik? Inge. Oh. Inge Purbawati Rohani Islamiyah. Alhamdulillah. Birrobil alamin. Jenenge Inge. Inge. Terus apa masalahe apa? Gak direstui aku. Gak direstui. Ngono kaya ngono ya nge ya. Iya. Alasane apa? Jarene iki Wanto iku anake wong kere. Iya. Oh. Bener ya. Berarti- Wanto iki anake wong kere, sepedahe kreditan. Lho, gak bayar pisan. Berarti bapakmu ku sik ndelok derajat pangkat. Iya, so. Makku. Makmu Makku. ndelok derajat pangkat. Iya. Gak trimo nek duwe calon mantu wong kere. Ora trimo. Terus karepmu ya apa? Aku tak kendhot ae, so. Tak melu arek mencolot tangar iku lho, so. Lah apa kok nang cangar iku? Melu jembatan bunuh diri aku so. Iya nek kon matek. Nek gak mati. Ah nek kon kejet-kejet, Lho, tambah lara lah apa bunuh diri. Kok timbangan angel-angel nang gone cangar kok mancik tengah son kono lah. Kok kene iki apa doae? kene ya. Iya. Ojo wis. Ngene lho to. Sembarang iku ana carane. Carane opo? So? Nek gak kenek secara kasar, secara biasa gak kenek, gawe cara-cara sing alus. Duh, disantet ta, so. Santet matamu ngono. Mara tuwa disantet kate goblok arek iki. Suwen, so. Carane dicara. Carane. Supaya wong tuamu gelem ngrestoni hubunganmu karo Wanto. Wah, dipateni ya, so. Lho, kok Wong tuane iki, dipateni? so. Aja ngono. Gak apa-apa nek kon mateni wong tuaku wong tuamu ya tak pateni piye? Padha-padha gak dene wong tuwa. Pancen aku wis gak duwe wong tuwa kok. Lho aku setuju nek Wanto dipateni aku setuju. Sampe rabi Lho kok kon ambek aku. ngono ya. Oh, awakmu sing dipateni kok. Lho, parane koyo nyambik. Wis ngene, Ya yo gak eman ya. Inge, Wanto. Kon jek kepingin dadi bojo enggak? Aku ah. Kepengin so. Kepingin rabi Inge. Cita-citaku mek rabi iki tok, so. Iki tok. Mas yo iki lanangane akeh ngono gak apa-apa. Rumang samu sapi kaya lho. Rumang samu sapi ngene. Kon tapi kudu nurut. Nurut. Engko tak cara sing penting kon kudu nurut. Inge ya apa? Nurut. Sora gelem. Lho kok sora mong Lho kok jenenge cara are. Ora iki lho. Kon tak antemi lho, so. Kon kepingin rabi ta enggak? Kepengin. Nek kepingin rabi kudu Kudu soro. nurut. Nurut, Dek, nurut ya, Dek. Aku wis kadung gayeren iki. Nah, Ayo nang rabi nang wis kok. Nurut ta? supaya kon hubunganmu wong loro iki iso nang pelaminan. Ngono. Iya. Wes, aku nurut. Nurut ya? Iya. Wis, mari kene Ingo. Apa? Kon mari ki tak dadekno wong gendeng. Sak. Ngawur. Ngawur. Wong gendeng ae diwarasno aku wong waras kok kon gendeng iki lho. Lho, alah kon iki jek durung ngerti ae. Lah lek aku moro-moro mlaku dicakup Pak Purnomo ayo. Piye? Kon yo piye kon? Lho, Ayo. Ayo piye kon? Bojoku terus diperkosa wong gendeng-gendeng. lho aku Ayo, melok. Ya gak sampe ngono. Wong gendeng kan akeh, ana wong ngomel, ana wong mlaku tutuk ndi-ndi tutuk pasar, ana maneh wong muda. Lho lah lek aku kok ditemu Solikin. Lho kok solikin. Sing diselikin iku. Iku Kin. Solikin gak doyan wong gendeng, gak doyan. Sing kok- waras to. Aja selikin duwe wis entek. Gak nyawar belas ket sore. Maksude ngene lho. Bojomu iki kok tak gawe wong owah pikire. wis piye aku. Berarti etoke. Iya. Cotok maning. Carane ngene. Kon kok ditakoni sapa ae. Diomongi apa ae. Dikongkon apa ae. Jawabane cuma siji. Ora. Aku berarti jawabnya ora. Ora. Ngono ya? Ya, Ya jajal. takoni apa ae jawabane Ora. ora. Lemu saya. Dijajal. Jajalan to? Aku mlaku ya. Takono. Yo. Yo. Sayang, kon mang disawer solikin. Ora. Sip. Anjene ora. Kon iki jenengmu Inge. Iya. Loh.
Lho wong ancen jeneng kuwi kok ket mbokku ket lahir aku dibancaki. Ngeh. Ayo. Gepoke Dibrokoki kok aku dijenengi ngono. Gepoke ora. Dosa. Wong arek kok bodho liwat turunan sik kon iki. Iya. Maksude aja ngomong liyane ora. Ora tok. Oh, Bisa. ora tok. Gajal. Hmm. Kon kate nang ndi? Ora tok. Gade tok. Oh, gak kathek tok. Iya. Ya. Ngono ae lho sayang. Ora ngono ae. Oh. Ora ngono ae. Iso tak gak kon? Iso. Suwek ra iku iki kok suwe-suwe. Suwen. Lah iya. Aku kan manut kereta ya. Hmm. Kon wis mangan ta, Nduk? Ora ngono ae. Yo. Lho wis ah. Wanto? Ora ngono ae. Wanto? Saya alas ini gedeng aku tambah. Sing cerdas sore Gak ono lombok sing bosok-bosok ngono. Lho, Tak lewakne arek iki. winginane ku dikirimi iku sapa? Solikin. Iya, Solikin. Dikirimi apa? Lombok bosok. Ya kula tekno mripatmu. Lah piye? Ngomong ora. Ora. Ngomong ora? Ora. Ora. Ya. Sayang. Ora. Gorong ditakoni. Jaremu mah ngomong ngono. Pokoke ngomong karo cowok. Ora. Ya. Ya. Eling ya. Eling. Ditakoni apa ae sapa ae sing takon gak peduli kuwi sing takon Wak Lurah, Wak Kasur. Yo gak iso kok lek Pak Lurah takok terus nyawer, aku meni kula sawer. Marono ya aku ate meni ora, biar mlebu kasih to disawer. Kon rabi gak rabi wis karep-karepmu dhewe gak melok. So. Angel men. Sabar ta, So. Pokoke siji, ora. Wis ya. Ya. Apa? Lho, takonane apa? Wis aja nek ngomong liyane, ora. Ora. Kowe ora ngono ya. Ya. Dhewe tak tinggal kali ya. Wis ya, nang kene ae. Eh, Tak tinggal ngalih. aku kok tinggal ngalih. Iya. Lah, aku kok- Ambek lationo, engko nek diceluk wong sembarang jawaban ora. Kok dilono wong gendeng, semakin wong ilokno awakmu gendeng, tambah apik. Nyip. Semakin wong ngelokno wong gendeng, aku diparani Pak Purnomo. Alah, paling kon kok dionceki ngono tok lho. Wis Ya. ta, wis. Ya. Wis ya tak tinggal ya. Eling jawabane apa? Ora. Takon apa ae jawabane Ora. cocok. Ayo to. Pokoke khusus Pak Lurah tok ya muni yo ngono tok lek. Sayang, aku pacarmu yo. Hah? Hah? Ora. Sayang. Sayang, demi kebahagiaan kita ya, sayang. Oh, tak idoni bosok aku kok jarak terus ae. Sayang, I love you, sayang. Aku melo-melo. Ae. Kak nyawer ae. Kebeneran takon nang kene tengah embong. Lah wis tak kongkon ket mae isuk. Blonjo kok sampe bengi gak oleh blonjo kaya gak mole-mole. Kon iku sadar ta gak? Ora. Heh. Kon iku sadar ta gak? Ora. Loh, kok gak sadar? Katut sapa ya? Arek-arek. Kono jadi kurang ajar. Cukup mamimu sing katut wong kene. Aja sampe kon. Nah. Lah tak kei dhuwit 1 juta kon. Ora. Loh. Mbok etong bola-balik tak kongkon tuku daging gawe bancane bapakmu. Ora. Iku duit gawe bancaan kok ngomong ora. Iku duit taman-taman kok ngomong ora. Terus mari ngono kon wis tuku beras. Ora. Arek iki gak jelas kon. Ora tok keplek kon. Kon wis diwarai Kaji Muin. Ora.
Terus kon iki ya apa sampai teko kene iki? Apa dijak Kaji Muin? Ora. Sing dijenengi Kaji Muin iki? Lho, nang kono tibake. Ayo. Kon diwarai apa? Pasti kon digendam Kaji Muin. Ora. Digendak Kaji Muin? Ora. Kok ora sih? Kon iki waras ta gak? Ora. Setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah edan. Berarti kon edan. Ora. Kok tambah stres aku iki rek. Tuh anak siji. Nah, kon iku anakku nak. Kon biar iku tak lairno secara sesar ya. Ora. Secara normal ya. Ora. Secara watuk ya. Ora. Ancene kon gendeng. Loh, kon iku iki kebajute stres kon tibake kon. Mi, Tolong. timbang rabi wantaka wakawa, mendingan tak rabine dhewe. Wong penong rabi aku melingse kok kating rabi iki. Ayo. Ayo. Wis aja macem-macem ngelabi-rabi anakku. Kon ya, nek gak nurut wong tuwa kon kepengin tak pateni ta? Ora. Lho. Nah, aku iki mbokmu. Sing ngoker jiwa ragamu ngap. Ora. Heh? Ora. Kok ora sih? Mami Okta iki wedok. Ora. Ora matamu ngono. Lho anakku gendeng, kon gendeng, Ora. kon waras. Ora. Waduh, kok gak jelas. Ngisi-ngisini wong tuwa kon, ngisi-ngisini wong tuwa kon. Aduh, tolong anakku gendeng. Tolong, tolong. Anakku gendeng. Nggak, aku mbokmu, Nak. Ora. Tolong. Kok tolong-tolong iki? Aduh, Pak. Ana apa? Cak kentut. Sampeyan selaku RW kene. Apa? Anakku kono udan, kono angin. Ditakoni gak iso njawab apa-apa ngomong ora tok. Anakku rada gendeng iki. Iya ta. Iya. Sing temen. Iya tak. Awakmu anake Okta, Nduk. Ora. Awakmu kok tangan, Nduk. Ora. Awakmu kantokan, Nduk. Ora. Iki gak genah anakmu iki. Aduh, Cak. Anakku iki kaya diguna-guna wong, Cak. Mesti ana masalah gak teka. Anjene arek iki kabeh tak rabekno. Terus karepmu ya apa kok tolong-tolong? Kok ngene, Cak, pandangane lo kosong. Sampe delok, Cak. Awakmu ayu, Nduk. Ora. Awakmu gendeng, Nduk. Ora. Awakmu waras, Nduk. Ora. Awakmu banci, Nduk. Aku sing banci. Keliru. Cak. Aduh, Cak, iki anakku semata wayang ya. Biyen aku ngelairno iki soro, Cak. Lairno ya apa mbiyen? Sisi. Pecoto. Metu iki, Cak. Aja sampe anakku iki lara, Cak. Entek donyaku gak apa-apa sing penting anakku iki waras. Tambakno nang dokter. Dokter, Cak. Wong tuwa gak ono ta? Wong tuwa daerah kene ono. Ono. Tapi pura-pura gak iso. Kok iso ngono, Cak? Dukun berarti ku. Ya wis wong pinter lah. Iki nang dokter gak kira iso. Psikolog iki, Cak. Ketoke bocah iki terganggu. Ono sing iso, tapi pura-pura gak iso. Sopo ku, Cak? Taji. Taji. Heeh. Taji sing kaya siluman iwak keting iku. Aja ngono lho. Iku ngono wong pinter lho iku. Pinter apa? Raine lho kaya tutupe paneli. Bocah iki gak percaya diomongi. Taji ngono wong pinter, cuma pura-pura gak pinter. Terus aku njaluk tolong ya apa wong tajiku mungsuhku? Jaluka tulung nang Taji. Ana syarate. Engko nek Taji kate ngomong gak iso, kudu dikepruk sirahe. Nek dikepruk sirahe ngaku, Berarti ku iso cara peksa. ya carane kaya ngono iku. Liyane cara peksa misale dikei dhuwit gak gelem ah. Ora gelem. Dadi Taji ku gelem nambani, nek dikepruk ndase. Ngono aja. Iya. Hubungono taji pira biayae celuken. Ngono ya. Aku tak ya Allah nak.
kon iku kepacut. Kon Ya kon wis. aku semata wayang kok sampe gendeng iki. Wis entenono kene. Entenono. Kon gendeng anak. Ora. Sik kon tak sawani beke waras. Ana zana mangana sama. Bu. Kon waras nak. Ora. Wazamana kazamana menenza. Bu, kon gendeng nak. Ora. Aku sing kopior. Aduh. Lah. Aduh, Mas Taji. Mas Taji. Mas. Ya wong ganteng nih, Mas. Sumpah, Mas, aku gak tahu kepenek. Terus kependuk sampean iki, ya Allah, ganteng. Gak ana wong lanang liyane sampean sing ganteng. Jembek aku. Ya Allah, Mas. Mas, sepurane be aku ono salahe. Dadi be kira-kira salahku apa aku ya sepura. Aku. Katuh. Cak, Brondol sisih. aku iki duwe perlu siji gawe loro gawe. Apa? Aku sepurane sing akeh be salah nduk sampean. Sing nomor 1, ayo dipupus aku duwe salah nduk sampean. Sing nomor 2 aku njaluk tulung, Cak. Tolong apa? Aduh, Cak. Aku iki duwe anak siji inge iku lho. Semata nyangmang. Mata yang mang piye? Semata situ iku apa jenenge? Semata apa? Semata Wayang. wayang. Iki kono gaene kono udan kono angin. Ditakoni kok ngomong ora-ora iku lho, Cak. Lah karepmu piye? Iki ana sing ngomong jare sampean duwe ilmu spiritual. Ilmu kok spiritual. Aku njaluk tolong, Cak. Ya apa, aku iki kate mantu warasno anakku iki, Cak. Oh, aku kon marasa anakmu. Iya, Cak. Aku njaluk tolong, Cak. Eh. Sing penting anakku waras, Cak. Cak, aku njaluk tolong, Cak. Atuh. Hei, kurang ajar. Apa, Cak? Sembrono. Iki ngono larang regane. Larang apa wong peple ae kok. Jembek aku. Cak, aja didelok permusuhane awake dhewe, sing penting aku njaluk tolong. Ora iso. Lho, Cak, Anakmu iki lara apa? anakku iki kono gaene kono udan angin. Ben ditakoni mesti ngomong ora. Anakku iki rada gendeng. Aku kok ora bani. Tambah nono, Cak. Ora iso. Tambah nono. Ora iso. Tambah nono. Ora iso. Kon njaluk dipeksa. Kon njaluk dipeksa. Ora iso. Ora iso. Iso, Cak. Ora iso. Oh, nek gak iso, gak kena tanganmu yo mati toko tanganku. Iso, Cak. Ayo. Tambah nono anakku. Tambah nono anakku. Iya. Nek anakku waras, aku nodaono. Larane opo apa? Stres. Stres ku piye? Mumpung durung nang jembatan Cangar arek iki bunuh diri. Stres ditakoni mesti ngomong ora. Nek anakku waras, perawanku acak-acaken gak apa-apa. Mah. Ana grumbule no. Endi? Iki carang. Gelem nambani Kak. Ora iso. Aja ngomong gak iso. Aja ngomong gak iso. Kok sih? Lah aku kok gak tak tambane gembu aku. Takonono sing kena iki. Kate nambani kok dosok-kosok. Dok. Jere awakmu lara ta? Ora. Lho, wong ora. Kon mot. Kon lara ta, Dok? Ora. Ya wong ora ngono. Jembek aku. Iki mau lara. Lho lah iya. Dok, awakmu lara ta? Ora. Wong ora. Tak mau. Kene. Kon iki malah tak takoni emak. Ditakoni mesti gak jelas jawabanmu.
Kon lak ngomong ora, kon lak gendeng kon ya. Ora. Heh, Ora. kon lak stres. Ora. Ayo, rasakno kon. Tereng. Mari tak gepuk tereng. Kacu. Dok. Jerene mbokmu awakmu lara. Ora. Yo ora. Ayo, ngomong apa kon jane? Ora lara dadakno. Kon mau ditakoni mak teko ndi? Kok omong ora? Teko kon jarine waras ya ora, kon gendeng ta ora? Kok saiki kon iki tak tambahno, kon gelem tak tambahno ta gak? Ora. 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 Makmu Makmu iki lanang, Ora. makmu iki wedok, Ora. makmu iki banci. Ora. Ngene. Aku kuwi suwe-suwe ngesakno karo awakmu. Ampun mewek. Anakku tolong, Pak. Sing iso nambani iku dudu aku, sing iso nambani dudu Kon aku. gak ngaku kon. Aja ngono, Cak. Sing iso nambani ku anakku. Sapa? Anakku Wanto iku. Jenenge sapa? Wanto. Wanto. Heeh. Berarti kon kudu anak jenenge Wanto. Iya. Celune anakmu Wanto iku. Oh, sing iso nambani anakku aku digowok kuwi. Awakmu ah. Lara ta, Duk? Ora. Lho, ora. Kena goblok, Cuk. Ayo. Iki brengos kok cewir man. Sumpah iki lara temenan. Katu. Apa? Grumbure tak gepuk mendelep. Ngene digeleki brondong ae. Apa, Pak? Aku digowok kuwi iki yo. Kok nambani anake. Aja ngono kon, Om. Kon ngepuki bapakku, Om. Gene. Aku ngepuki Taji. Ora. Ora. Taji. Ora. Apa aku ngepuki Wanto? Ora. Atuh. Hei, aku balas dendam aku. Hei. Ngene tak kandhani. Apa? Nyilih dilu. Kakek. Katu. Bek aku. Kamu lara ta yo? Ora. Lho ora. Tadi gepuk kene, Mang. Cak loro. Iki lak gepuk iki. Pak kebaderan, Pak. Kaya manuk jambil. Aku gak mau tahu. Mek perkara gegeran ambek kon, ojo maju wong lo tak pateni karo. Sing penting anakku waras lo. Le warasno nak. Warasno. Piye sih, Pak? Iki ak ngene ya. Larane iki ditakoni apa ae ora. Oh, berarti ki loro. Larane ora. Aku ki iso-iso ae nambani, Pak. Heeh. Tapi aku ki yo cek gak ketok sombong iku yo gak kepengin digelok wong. Ngono nak, tambanono. Engko gak kok tambani ya. Njase bapak iki Mm-mm. adur. Aku gelem nambani ki sampean bapakku ambek om kuwi. Oh matamu ngono. Lek Dar. Lek Darmanto. Apa itu? Maksudmu apa, Lek? Sampean niku seni dan dhisik. Wah, aku iku ilmu spiritualku iku cek metu engko. Berarti iki kok cerita dhisik. Yo sampean ngalih. Kok lek didelok ditambani ya. Gak oleh. Engko tambah sampean contoh. Aku tak mlebu nek ya. Pak. Nang kerobongan. Yo, Pak. Ambek kon iku tak dar. Sayang, berhasil sayang. Aduh. Pepe apa? Sayangku sungguh mempesona. Aku iku mau wis gak kuat ngempet lho sayang. Aku yo gak kuat beluas ya, sayang. Temen aku Aku ambek mbok iku ditakoni. Iku mau? Ora sampe ngempet gara aku rasane
Iso ngono gendruwone sayang. Oh meneng. Gendruwone klambi abang. Iki gendruwone. Ana gendruwone ya. Aduh lah kadus. Aduh siraku kena mie. Aku suka banget. Aku lo seneng. Sayang, aku juga sayang. Mungkin rencana kita akan berhasil ya sayang. Tapi kalau kita nikah, kita rayakan sama gimana sayang? Sayang. Babarno yo wong konangan yo wis penting adewe saling bercinta Ya ya. sayang. Sayang, nanti kita selundup-selundupan ya. Anake dhewe selundup-selundupan dikira dhewe gak iso. Mah. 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 Ayo. Gonmu ngono kok. Ora padha karo gonku kok. Padha. Ya padha, Pak. Ya padha tak kok ora. Akal-akalanmu sik. Cipri bem salah bem dadi apa? Ora salah bembe taplek apa kon kok. Reh, tak takoni karo. Ancene bibit bobot bebete ya tiru kelakuanmu bajingan. Lho. Lah kok tambah bajingan. Rame temen rame. Wah, kasih cor rapi. Iki mau kedadian kaya ngene iki buju-bujukan. Lho bujuan piye maksude bujuan piye? Maksude awakmu karo Okta cek rukun, wanto cek nangis ora bi karo Inge. Walah, kok senengi iki tanah. Iya, Pak. Lho ngomong. Sing akal iki mau rasa. Aku sing akal Pak Taji. Dadi awakmu sing kaya Ya ngene iki. iya, ya gara-gara nyambek iki. Oh, Kok ndolek mantu ae atik ndelok derajat lho. Oh. Badhok apa arek iku? Sini-sini wong ae. Ya wis, nek wis rukun ya wis arek. Lah iya. Aja dibaleni. Nek wis kaya ngene iki mang, ya to. Aku wis jelas. Jelas anakku Wanto ki seneng karo Inge. Lah nek seneng iki meneh, ayo ae ditanggapno. Ya. Halo